Ki enek sing njajal nandur Lombok lho. Ki nggone Mbah Lasno. Bapake Kori. Ki silak ya lemu, silak ya gung. Ki semoga sukses lho. Nggo pembelajaran, nek sukses ade belajar ning wonge. Wis enak. Nek sing wani njajal iki ade gitu seneng lho. Syukur-syukur hasilnya melimpah, no wis. Timku berhasil lho. Ki bibitan pira ki mbuh gak roh aku. Ki enek sing tukul, enek sing ora. Ya wajar belajar. Wis ngono setemok carane, ya enek sing nandur jagung, ya enek sing nandur lombok. Syukur-syukur enek sing nandur brambang. Insyaallah lumayan subur lho. Iki. Penampakan mbahon dumblek luar biasa. Jagung kabeh tanduran lho, hampir semua jagung. Ketoke gak enek sing nandur kacang lho. Arang kading. Ya enek arang kading. Swidik banget. Semoga berhasil kabeh. Ini bro. Kayak sing ketok wirik-wirik iki. Kengene Pak RT. Kulone Pak RT kayak ngene dhewe bro. Luar biasa wis. Ini bro, laporannya hari ini bro. Wis muga-muga ngundah apik kabeh. Amin.